Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu napas juga. Jadi orang goyangan dari persik sing patah-patah ya. Intan salam ya iso patah-patah. Salah. Oh gak ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak sedih dulu lho Bang ketok iki. Iya Mas ya Mas. Ngombe sik pemirsa wis maaf ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten pagi pemirsa. Pagi yang cerah, pagi yang indah, alhamdulillah di hari Minggu. Semoga kita semua senantiasa diberikan kesehatan ya. Dija Ibu Niki Nara arep ninggone pasar Tiban. Pada kesempatan yang sangat indah ini ngajak Mak Pah. Dan menurut ceritanya Mak Pah baru pertama kali pemirsa ning pasar Tiban. Nggih Mak Pah, leres nggih. Nggih, leres. Ini pemirsa. Ndek Mak Pah ditekoki sinten nggih? Ibuke Pak Mos wau. Apa ning ndi? Pasar Tiban. Ada trennya ada. Ada pasar Tiban. Dijawab dengan penuh keceriaan pemirsa. Mak Pah seneng ning pasar Tiban. Bolak-balik. Niku ibuke Pak Mus. Bolak-balik mereka. Ibuke Pak Mus. Goncekan, oh kalih mantune, kalih Mbak Sur. Iki gak seneng Mak motor. Sajane jenengan nggih kalih Mas Aziz kok, Mak. Mas Aziz niku ngeten iki ajre Bu. Pokoke gak sepi ngono ya. Ajre. Pokoknya nek numpak motor ngentosi nek kahanane sepi ngoten mboten enten motor liwat ngoten. Lah niku kedait jam 1:30 Mak dadi sepi. Sepi. Mbak Balong? Bola full hari Minggu. Ya ada Mak Pah. Mau nih Mak Pah. Mbak Kinara. Ini kene anak ibune Kinara. Nggih pemirsa. Memang wis menyapa Mbah Laras, menyapa Bapak Kusyadi. Selamat pagi apa ning ndi? Badhe teng pasar Tiban. Wes udah ngomong. Ngomong apa? Yuk kare Intan apa ngomong apa? Iki mumpung liwat Mbah Balong kok tak pijetno piye? Mah. Nggih pun pemirsa nanti ditunggu keseruane nggih. Cus. Wes nyampe pemirsa ning nggone pasar Tiban nggih pemirsa alhamdulillah. Intan adike diwasne lho. Parkire nek sene-sene banget. Olah nek roti, nek pisang, nek jagung bakar, nek macam-macam. Ngajak Mak Pah pemirsa alhamdulillah. Pagi yang indah ya pemirsa. Iki winginane pas rene kan pas tandur. Iki wis bar panen iki berarti. Mbak. Enggak. Anak sing nggo foto-foto senang. Gorengan. Mbak Indah biasanya langganannya mbok sebelah ndi Mbak Indah? Macam-macam iki, Mbok. Sebelah kono. Mbok wet ora kuwi? Wet ae men ketok akeh, men ketok kabeh lha jenengan. Oh iya. Iya wis. Tak wet. Di wet-wet. Aku alon-alon pemirsa ben do mlaku sik. Sarapan.
Bekar ya. Pasar Tiban. Jalan-jalan ya apa ya. Senyum pokoknya. Nggih ngeten iki mak Pak. Kondisine pasar Tiban nek pagi nggih tuwa sik. Napa nggih paling ruwame niki pun rondo awan. Bakul liwak. Iya sampai tekan kono alon-alon atas. Lu Intan mang di ning ngarep. Pengunjungnya ramai sekali gitu pemirsa. Alhamdulillah. Intan ngen apa? Sosis. Iya. Sosis. Kinara. Jalan-jalan. Lah tapi dia menceng, Mak. Pak. Nanti. Ini lucuun. Duduk pelan-pelan ya Allah. Pelan-pelan. Melayu ke Sandung. Tahu Mbak Endah. Tahu. Lah. Kinara. Full. Tataran. Duk, Ibu nyuwun bothok ya. Engko dadi awan Ibu karek gawe sego lemes ngecukno karek. Mak karep bothok mbek telur ceplok wis. Iki, Mak. Niki lho Intan. Nggih, Intan. Matur suwun nggih. Intan niki lho Intan intun. Wete. Iya, nggih. Duduk kono. Sik ngenteni Mbak Indah. Niki tahune sekawan nggih. Gangsal. Tahu. Pisang pasar. Iya kan lo duduk situ loh. Iya, minum air putih, ambil. Iki ya gak apa-apa. Ini loh, Intan yang ini loh, Cleo. Ini loh. Nah, duduk kana. 5. Nggih. Bothok. Niki napa, Mbak? Sambal pindang. Oh, sambal pindang. Nggih. Niki kan 4.000-an. Nggih. 8 kali 3 11 niki gangsal 5.000. Nggih. 16.000. Nggih. Kalih toyone wau niki setunggal Cleo. Nggih. Berarti 16 kali 3 19. Nggih, 19. Kedap, Mbak. Nggih. 19 Mbak Ida. Nonton sayur asem barang. Sing ageng ngeten iki napa, Mbak? Niki nasi bakar. Oh, nasi bakar. Nggih. Nggih enten nasi kuning nggih Bu asli. Oh, nggih, tapi pun telas. Jenengane posisine teng ujung piyambak nggih, Mbak lho. Mriko pun kosong ujung kulon. Nggih, sami-sami monggo, Mbak. Teng ujung kulon. Iya. Sik ada. Iku lagi dideli dok Ibu. Lah iya. Oh kan. Oh iya. Iso kok. Iya dok. Wis mbok plok apa lah Bu. Kok bingung karepem dhewe aku melok sedih guys ibuku nek nyuting. Lah wong kadang ngene kamerane ngene ndekne melihat apa ngono iki. Mumet aku ngono pemirsa nek ora kon mumet iki lho. Kan jenengan pinarake lho, kalau heeh teng kursi mriko. Nasi pecel. Kalih Bu, gerang setunggal. Sudah.
Nggih, Bu. Alah, saking pundi? Ya Allah, matur suwun nggih, Bu. Sehat selalu. Nggih. Nggih. Telas, kathah sing telas, Bu, sampunan ruame niki wae. Ruame pol lho. Cek full, guys. Sebelah kono cek full kabeh. Tinggal buat TV sama otak. Menikmati iki lho. Dapat TV emang bahannya dari apa? Sari pakai. Bu niki napa? Napa? 3.000. Gede. Ini oseng pedo Mbak Indah. Nggih. Mboten saged dipincuk timak mriki ya. Mboten saged. Mboten saged. Oh alah, guys. Pengen jane. Ame. Pengen kuwi mang lho Bu jane aku. Pengen jangan mener mbek oseng pedo tapi mboten saged di maem teng mriki. Bungkus bungkus ke mak ning omah. Lesune saiki mosok laran ngenteni ning omah. Kan lek pirang yo. Niku lah pengen pedo kali sayur menir. Nggih. Pun mboten usah mungkin mawon wis. Mak apa mungkin kali kula teng mriko, sing sebelah mriko. Heeh. Loh. Loh, yuk gak apa-apa mungkin tinggi teng griya kok empun. Mboten apa kok malah empun-pun jenengane tak wambung malah. Kok papahe ngono kuwi lho, guys. Nek bar ka omah wis bar sarapan iki mesti mahmoh. Soale badhe operasi kan dereng saged. Napa ning sebelah kono? Apa mbek mbake kuwi? Iki iso apa ora? Kenceng apa ora iki? Wis ngene tak, Nduk. Wis iso. Awas lho, Bu. Ya salah nalon. Jenengan nggih. Nggih, Bu. Ya, Mbak. Monggo Nggih. boten nggih Bu, alun-alun boten kuwabrek. Nggih. Lah yen ana apa kan kuwatir. Tapi kuwat to. Bismillah. Nggih. Monggo Bu sarapan, Bu. Cewek. Nggih, Estri. Nggih, tapi terus tiang-tiang niku seperti bapake kula mau gembol mawon oh, Bu. Nggih. Kula niku angsal hikmahe mawon. Ngoten. Bu tertawa. Nggih. Nggih, matur suwun, Bu. Oh, alah. Siapa, Nduk? Nggih. Nggih, monggo atas-atas nggih, Bu. Nggih, ya Allah matur suwun, nggih. Nggih, atas-atas. Hasilnya cuantik berarti nimplok kayak barungan Bu aku. Loh, Bu mireng guyune. Awalane kan ketutup. Nggih berarti kula nek teng Templok. Iya Bu, lah angger petukan tiyang ngoten iki, Mak. Asline cantik berarti teng video kula kayak barungan. Guyon lho, guys. Loh, itu loh Kakak. Itu loh Kakak lihat. Kakak. Loh? Umur pinten Ibu? Oh 1 tahun, nggih. Lampahe lancar nggih, Mbak. Ya Allah, alhamdulillah. Kaos kaki adik mana? Satune copot. Alah. Cowok ya, Bu. Iya. Nggih, cowok. Cowok putih ya, Mbak. Ganteng. Ini kakaknya aku. Nggih. Apa ya Nduk malah nyotel Ibu. Ora apa-apa kalau cek full tak semua, guys. Full semua. Wala umpel-umpelan, guys. Waduh. Nggih. Itu acara Umpel-umpelan, Bu.
Nggih. Liburan Niki kan liburan nopo? Seradi dangu nggih. Liburan panjang kok. Intan bawa tasnya Mbak Indah. Ayo, iya. Mbak sandalnya digosek. Monggo Mbak. Nggih sami-sami. Monggo Ibu. Monggo. Wes apa banyak sing kelaris pemirsa padha toto-toto mau pulang. Mbak Indah naik sepeda. Sekarang membeli numbas ke Mapah, ben dibawa ke apa mantuk. Soalnya Mapah sampun badhe sarapan boten purun. Nggih monggo. Kinara berjemur. Betul. Nggih. Nggih. Monggo Mbak. Monggo nggih. Sekedap Mak Pa. Mak Pa. Sekedap Mak, sekedap. Intan rene sik, Dok. Ding dong dit, ding dorit, ding dorit, ding dorit, ding dorit. Mbak Indah es napa mawon Bu? Es teh, es blewah, es jeruk, es bleweh. Es bleweh. Boten ngertos, mari jenengan kewanti kok. Ya Allah. Grogi Bu, bergetar. Ajeng muni es blewah ngantos dadi es bleweh Bu. Es blewah? Oh, blewah. Jeruk ae Adik, kok Mbak Ibu? Jeruk. Intan pengen blewah. Oh, blewah ya wes. Tiga mawon. Iya, nah duduk. Ndang. Monggo Mak pinarak lebet jenengan. Sayur-sayur nggih. Menir. Nggih Bu. Soto ndas kakak 5.000. Nggih. Nek paha apa-apa 8.000. Nggih. Niki menir nggih Bu, menir gorengan. Mbak Indah niku pun ajeng anu. Es Derma Amrien niku. Ngentosi es bleweh ndek. Es bleweh dadi es bleweh. Alah ya. Nggih, Bu. Oh, nggih monggo. Es bleweh. Alhamdulillah wis menikmati nasi campur pinggir kolam. Nah, Intan sampun Mak Pah dibungkus. Maksudnya sing dibungkus mboten Mak Pahe tapi sayure kalih lawohe dibungkus. Nek Mak Pah nggih tetep duduk gendong Kinara pemirsa. Makasih yo Nduk, Ibu, Adik, Mak Pah Kinara dijak jalan-jalan. Nggih monggo pun santai mawon sampean pun. Oh, santai. Angger minggu Mak niki Mak. Jadi raut wajah bahagia Mak Pah diajak. Nggih. Tengah sawah Mak. Nek tengah alas niku ngene kula lewat alas. Nggih. Dok tan kamu duduk sebelah Mak Pah ben kok dienggo thumbnail Dok, tolong ya. Apa nyedot Mbak Indah?
Iya lah, Dok. Iya. Engko bar niku ya botol-botol direngkesi. Sampean sayur ora? Dalam niki wau mak Pak, napa mak jenengan wau? Menir niku lek kalih. Oh, mpun niku Bu sayur, Bu. Nggih. Mbaknya dewa Bu. Kalih kono lho duduk sebelah mak Pak. Ini ya. Nggih, sebelah mak Pak Hamid nggih, Hamid. Nah, duduk. Nah. Lah. Lah ya ngono no. Nah. Nggih. Oh, gak Dik Kinara ora nyuwun kok. Nggih, bismillahirrahmanirrahim tambah teko lara lunga. Alhamdulillah. Mak, Dik Kinara pengen nanu, Mak. Dereng udek, Mak. Dereng jenengan udek, Mak. Hah? Nggih, monggo. Monggo. Mantap ya Mbak Indah ya. Mari kan yo koyo Mbak Indah engko dilongkas yo dimi. Dulu wis kudu ngelih. Apa nek cuma gur lontrong, Dok. Begitu Mbok Mam wara-wara pipis ya wis. Pemirsa, demikian nggih konten pagi ini. Tunggu dinungo yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salihah ya pemirsa. Alhamdulillah, Mak senang. Lebih pagi kan biasanya kan jam 6:30 jam 7. Kan? Pun rame dagangannya kan pesek lengkap. Soalnya niki wau berangkat kan ngentos jenengan. Lah mak kan dereng kula anu Ibu. Iya. Dereng kula kabari nek asem. Gak roh nek ape dijak supres dijak jalan-jalan. Wes dengan dinongo yang terbaik untuk jenengan semua. Terima kasih ya, Nduk. Dah. Ayo, liwat dintan. Terima kasih untuk pemirsa semua. Semoga sing sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan momongannya salih dan salihah ya pemirsa. Guys, kami mantuk Rian ya, pamit dulu. Ditunggu konten sederhana berikutnya. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanintan cusno, Dok. Cus. Monggo Mak Pah Rian. Iso, Dok dah. Gak mbok kayak guri. Wes ayo. Mbok cekeli ngono ae. Yes. Hati-hati ya. Cus.